Kamu ya sih nek kene Pak Gri ya. Nek kene aku gak malah ngombe aku. Tapi roh to. Roh aku gak malah tak nyedek aku. Tapi cek doyan awakmu urung prei kuwi. Ya, gak apa gak nyedek aku. Awakmu milih tuku sos ngene musir nah. Kelingan kuwi. Kuwi kelingan sos bro ya. Lha kelingan piye aku wis gedang wis gedhe aku wis benek ya SMP ya dak. Lah Kang Gri wis sos. Oke pirang sos Pak Gri? Bukan pawi kan. Mau mentang-mentang isuk. Isuk gantanan tembak. Tapi Kang Gri cek ruso kae. Sini kembang bukit Zaman sos ya aku cek. ya mutuhuru. Kan jopo KTI kae, KTI gak kuat Sing tak tekokne sos Pak Gri. Sos kuat sos iki ngono. Sing karo Cak Maulan jenenge Cak Maulan. Iya, Cak Maulan. Iya. Bener to lho iya Pak Mon. Dipikir Pak Mon ya kamu dhewe Pak Gri. Sos kuwi.